rasakaken banget prihatin ning sejerone batin Fatimah Rama. Apa maning Fatimah ketinggal ning ibu sing awit usiane Fatimah masih cilik. Fatimah urip bebarengan cuman kelawan sampean. Renteg ning ati lamun tadudu Fatimah sing rewangi sing bantu-bantu sampean arepan sapa maning Rama. Oh, anak sampean kuwi kayang konon kumulan. Bulane kula kang tak delengnane aku ning waktu kene sedih. Anu jiwa kelingan wong tua wadon kula wis nok sunaja dipikiri baik. Wong tua wadone senok wis langka. Tambak lawas dadi kelingan papayan bos Abbas dewe. Matur kesuwun kangge Mama Nok amae kedik sarenok Elisa sing ana ning Jepang dewe. Papa Itno Demi nenek eman sayang. Tak warai bayan sampean ku tak remehi kongkon aja bae kelingan wong tua wadone bae. Oh, bayi Fatimah Kula Rama bagja-bagjane wong tua yen anak ngerti kelawan apa sing dadi kewajiban sehingga wawasan sira iki bener-bener wis luas. Anggone apa sing den harapaken marang Rama senajan sira iki ketinggal kelawan wong tua wadon tentune bimbingan lan pengawasan ora lepas kelawan kendaliane Rama uga wadalik. bener wa. Ya ora nek Bener. mulane ora pisan-pisan Rama ngomong karo sira bergaul kenal bergaul nanging sebatas wajar. Apa maning sira usana calon senajan durung dadi. Ya iya bener kudu. Sareng Papa Dede gimana kedik sesepuh Depok sing demi ayam putra kakak minenikan sareng nok sabta sing dewarung sor pelem dewe walali bos keboirengan Mama totot mimi totot bos bata merah dewe Mama gobla gobrika sape dijaga kehormatane senajan sira iki kejeluke dadi prawan kampung. Mulane lah Rama ki kuwatir karo sira. Lah ya wong tua mawa. Bapak memangkatan kadang-kadang kan sore kelawan kewajiban sholat aja ditinggalakan. Bener. Kira-kira dadi contoh lan tuladan. justru ning lebakian Rama dirine Fatimah rasakaken seneng kurang bunga mandana apa senenge Rama lamun tak ibu masih ana ning dunya tentune melu rasakaken seneng
Ku, yang konon baik ku Wak, bakal ngomong ku. Lawan ibu ni usah jadi pikirin teman-teman. Mame totot mimi totot gede. Minangkane bos bat kamera matur kesun sangat mame totot mimi totot. Mama kunci buyut Depok sareng mimi kunci gedik papayan bos abase. Aja lali papa eno mimi nenek mama eno amai kedie nok Elisa senang Jepang dewe. Eling-eling mangkane mama kaneli Bang Warodono bos wana baca dewe sareng Mimi Aji cari nia kedik mama Aji Hudi minangkat calon kungu Taman Sari Lea dewe. Wong becik pasti ketitik, wong ngalang pasti ketarang. Ari cobi taksir, ya abdi nu jangkung lanjang, sapi aku. Ku abdi mama totot mimi totot ku abdi entah kabandang Duduk konon Rama ki sebenarnya aneh Maksudnya kelawan perilaku Nesira anggone ana sing lamar jalukane pengen kaya masjid tujuannya ku priwen sini Ngomong sinoket. Rama, masjid merupakan tempat ibadah uang agama Islam. matur kesun aya David bos proyek matur kesuwun Sing tepengeni Fatimah, sing diharapaken ning Fatimah supaya bisa bermanfaat kanggo sepepadan wong akeh. Rama, Bener ku Wak Nina. ibadah bareng-bareng ning sejerone Masjid Agung iku. Oh. Rama, sungguh mulia hati Nesira Ah ya iya, anak sampean ku lho. aya David bos proyek ajaran di papayan bos Abbas mama totot mimi totot Hudi. ya iya daripada umumnya bakal wong jalukanku paling jaluk kendaraan sing mewah tak Iya biasanya mengkonon ku Wak. iya kalung sing gede Oh. ya artinya kanggo kesenangan pribadi Ari kan Ari bikin ku. iya anak sampean mau cukup kuliah iya pikirannya. jaluk masjid Iya. boten Barang-barang. Rama. bakal masjid ku bisa titik-titik biaya Ya iya, pirang-pirang duit. oh dari konon Nggih, Rama. Aya David bos proyek lokalisasi seren Jepang siyak sen. ya syukur hari kehendak kesira mengkonon mah segala kebijakan Nesira iki
bisa bermanfaat kanggo wong sejen Iya. karo rakyat akeh. Ya sebeli-beline pada antun sholat ibadah Bener Wak. Jare pintere wong ngomong kun ku pahala sing ora pernah putus. Mama kunci mimi kuyi Cibuyut Depok Papa yayan bos abah selek hadi Ayah denok bunda denok tawadono bos warna baja. Cuman mau Rama padan-padan pengen digawekaken masjid. Fatimah ku pengen ning sepinggiran bantaran Kali Cimanuk, tapi ning sebelah Bangkulon Rama. konon. Iya, Ya ya ning ngendi bae tanah kang lega. Iya. Ada kanggo kepentingan umum ya belidan. Bener Wak. cuman sekian ki Rama. Kayak-kayane Fatimah ki ora tenang meneng ning omah ki. Ora tenang. Maksudnya mikiraken kelawan apa sing dadi kepengenane sira. Sing pertama kulaku mikiraken kaya dene calon lakine kula. Calon suamine kula Kakang Raden Taka Rama. Ning keselamatan terus ya kayak ku beli ketemu sedina garasannya ku suwe banget Wis Rama. dasare mah wis kangen ku. Iya. Ora sabar Fatimah Ora ku. sabar. Wis kebayi Fatimah yang enomku. Iya. Isun dingin. Iya ya Wak. Iya. Kin mah munggu pendapat teh sampean kelawan Wadaling. Priben lamun disusul bae gah Wadaling yuk. Aja ngisin-isinaken ngono kah. Sing Ya mau kan kudu iki Wak. lagi dikerjakan nah kemungkinan. Barang wis oleh sebulan marepoli kan ini. Ya ya semarak sebulan cek. Ya kone lamunan wis ketemu kelawan Kakang Raden Takama balik maning panggonan ya ora apa-apa Fatimah ya. Oh sing mau kudu Wak ngajak kula kuno. Aduh, anak bae sira. Iya. Nang kangen nih ora sabar. Ora sabar dasare mah kudu. Ya kok gak bakal wis kelakon mah ya. Ya iya. Ya mangsa ditinggal-tinggal. Mangsa doa aku mau. Mangsa aduh. Iya. Jadi Ramae beli arep melu Fatimah ta indane. Pokoknya masa ya kudu rayak-rayak mana wayang temen jare omongnya tangga batur. Senok. Iya. Anu mah iya kangelan lu ya ku Rama mau Wadaling. Ya kuwen masalah mah ku lungane. Jadi sirane maksa tak konon Kayak-kayane Fatimah ya maksa Rama. meriksa kelawan pembangunan masjid mau sing ana ning bantaran Kali Cimanuk. Nggih Rama. Ya wis karepe sira dewek kaya konon. Ya iya barangnya mah kudu ngerti kudu. Iya. Ya wong pengen duwe laki. Iya. Pengen ketemu. Wis beli sabar Fatimah. Ya wis lho Sari Rama meparingi izin bae. Jaluk Paring izin. perkara kuwen mah. Jaluk izin, jaluk doa priwen Fatimah lamun kelawan Wadaling bae. Konon yanter ning ngajak ado-ado. Jare wong mah Diantar. dhewe kan benok sudah kulos mana kah? Aja gawa. Apa sih? Calon pengantin mana sing nyulik konekku. Toli delengna perkembangan ing kana bangunane ne. Ya Wis wis pirang bare. persen kono. Iya di mengkonon mah. Udah gemelas dengan anak sampeanku. Ya wis los Fatimah ari sira tujuane ne mengkonon. Ditinggal karining umah ya Rama ya. Sing hati-hati sampeannya ku. Aja lunga-lunga bae atau Beli mang satu ado. Warana. Ayo Wadaling, Ayo nok. aja Ning kesini. mangkat ah. Mangga Rama, tak tinggal ya Rama ya. Wak, permisi ya Wak. Ya wis ngati-hati ya. Bincang ya anak sampean Heeh, ki. aja ado-ado. Awas sampean ke obat kadinung kana. Ah iya turun dihuk. Iya anak sampean masih kan obatnya ka ora. Ya wis Ya los. wis Wak ya. Tinggal mangga. kari gini Wak. Hati-hati ya Wak ya. Ya Ayo nok. wis. Yuk, Mangkat Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Aduh anak-anak bae sira kuwi. Hati-hati Leng.
eling eling sing pada eling wong eling ngumpung ning donya wong eling mah papayayan bos abasel ngumpung ning donya wong becik pasti ketitik wong bener pasti kedenger mama kunci mimi kunci wong ngalah pasti ketara wong salah mah pasti seleh mama kunci mimi kunci buyut Depok dewek aja lali ayah deno bunda deno sarang Kang Wardono bos wana bajaya gedik mimi aji cari nok cinsek mama aji udine gedik minangkane calonku taman sari lea dewek mimi amal sianan rian mimi Sonia Gedi mimi Santi singan Saudi den kembang putih digelar sing telitilan hati-hati sing waspada mama totot mimi totot bos pada merah dewek sing nyaksen ciriwan cibak jadiri ketulis kegawan janji ada tadi kawan minggat yang lebih kalpun dan lebih gaul pengundak jaya dewek sarang papa dede Gibran sesepuh buyut Depok bos kolektor jengking mamai abine keading mama goblek minangkan wong kak ringkasap sinyak seni nokwat yang kedik sarang Mas Willy singan yang Palembang dewe ayah David bos proyek sampun kelamong rasa seneng lan bongan bakal wis ndeleng pemandangan ning sepinggire bantaran Kali Cimang kaya gawe tenang sing nyawangi ngerasakaken sejuk angine sepoi-sepoi nambah ngantuk mata lan gawe adem ning ati apa maning kesibukane warga sekitar kene sarang mamanok amai gede ayah David bos proyek dewe para wong tani sing lagi nandur palawija ngelakukan rutinitas sedina-dina biasa disaksiakan ning derene iso ananging tok kenang apa kadang-kadang sok kesirian karo tangga batur seusia derene ratu pengantin wis pada duwe keluarga aduh nok Elsa minang kasih anak ning Jepang dewe delengaken pasangan kekasih kaya seneng bahagia tentune kula pada pengen ngerasakaken priwen rasane wong lagi mereguk kasih
antara wong lanang karo wong wadon timbul katresnan. Ananging sampe saiki dirine kula durung ana pilihan sing ning jero ati. Bapane dene minang kasih gue lektor jengking aja loki gawe lap. Ya memang sing diarani guratan nasib lan takdir ananing tangane kang kuasa. Jodoh pati rezeki lan blai wis ana sing ngatur jarene. Tapi kapan tumibaning dirine kula? Ya kula dewek pada ora weruh. Apa mulane tak nikmati lan tak senengi apa sing ana. Bapak Suparto wong bogek setuga Sleman setuga kang hormati. Tak titeni sigawit bau gelendeng dewekan kandah langka bature lamun isun duwe pikir salah kaya dudu bocah wadon sing sewajare. Ya kadang-kadang bakal wong sing lokatan kanda dewekan ning seturuting dalan. Bapak Suparto wong bogek setuga Sleman setuga aja loki gawe ngomong. Pasti bakal gawe salah praduganing wong liyan. Pasti wong sejen kang arane kane wong edan. Tapi lamun tak arani wong kurang jeje pakaiane bagus, ambune haruma wangi. Tapi lamun diarani wong bener, nang apa kanda seturuting dalan dewekan. Dok. Ya esok Aja kurang ning pemaklum ya. Mama de adipa minang kasing duwe warung pelapung aja ngok digawe ngamu. Tolika berantemen dinakian. Apakah kian jare kaje ujuk ti cinta ulam tiba sing dinanti-nanti ya bokat bae konon ka ketemu karo wong lanang ning dalan. Apakah kian lebah jodone ratu penganten dinakian? Ada. Ya orang bodoh nih. Isun sing dadi wong lanang kan ngerasakaken seneng senajan nembe ketemu senajan ragane anggang mama totot ini totot bos bak kamera kago mati. tapi nggawa suasana bahagia. Ampuran doa yuk. Orang mantek tadi apa? Lamun to isun sedurunge dawa gunem. Oleh lamun pengen mengenal kawan doa yuk. Orang mantek dadi apa yang sampean pengen kenal karo derine kula? Beli keberatan. Boten. Karang kendal kaline wungu. Ajar kenal nembe ketemu. Sapan doa. Kula ratu penganten. Penganten. Sinten sampean? Bapak Yayan Bos Abasel sareng Mama Kunci Mimi Kunci. Boyor Depok dewe.
Rangga Tohpati. Rangga Tohpati. Ratu penganten bener masih dewekan. Memang bener kula masih nyalira Kang Mas. Durung de lagi. Aja maning laki. Demenan gak kula kumboten gada. Ya padarane kini kita terbang gede. Maksudnya sampean. Bapak Suparto wong bogek setunggal Sleman setunggal putra cilik aja langit mama nok amoe keding. Sing aran terbang gede iku tabuhan genjring sing amba sing gede. Pokok ditabu pak brrr. Arane kabran. Rangga Tohpati aduh ninggalaken kuningan. Bagian rambut wis warnane telu. Titel makin ki masih bujangan. Mungkin ning dinakian olih keramae buyut Depok Rumpaat ketemu kelawan bocah wadon sing semene gembleng mayem. Aduh, ayune pada bae karo sindene Wiramandalawan. Kang Mas, sampean ngaku masih dewekan, masih lengoan. Biasa wong lanang mah bakal metu ning jabak ngakuneku jalak ijo tong boro anak bojo. Tapi nyatane rabine sampean nusul. Nok, tidak iya maya tulung sing percaya hak kakonon. Ya boleh. Tidak iya malung tulung sing percaya hak lawan ucapan isun bahwa sane isun iki masih nyalira. Jadi sampean bener masih dewekan. Masih dewek. Ngomongnya jempolnya bari nekukku. Jempol sikile ditekuk. Ngomongnya masih dewekan ya Mas. Penganten. Ya isun. Dadi lamun to bener panganten iki masih dewekan masih nyalira isun pengen takon kelawan Dewi penganten. Takon apa Mas? Arikin ki wilayan dikinin doayu. Kin sing diarani Bantaran Kali Cimanuk. Bantaran Kali Cimanuk. Ora salah. Berarti ya langkai isun iki ora salah doayu. Bahwasannya tujuan isun juga pada pengen ning Bantaran Kali Cimanuk. Tapi ning saat saiki sementara bakal tak tunda apa sing dadi pikarepe isun setelah ketemu kelawan Ratu penganten. Ora tak bodone ndayu. Bahwasannya setelah selama uripe isun nembe pisan amprok pajongok lawan bocah wadon sing semene ayune. Aja ngerayu Mas. Bocah wadon sing semene gemblenge. Aya karuan kita mah. Karo sinden gak gembleng kita rirai mah. Mau ngayukan. Siapa kan sing mutak ah? Siapa kana? Ya bener beli kari gembleng mah gembleng kita, sun gede kita dagang. Ya, Nah, ya, bakal sing ngayu ya sinden. Ya bener. Kita mah orang memungkiri ning kenyataanku. Nak, Nun, kian mah sing aran kesempatan iki ora hadir untuk kedua kali. bener Kang Mas. Sing aran kesempatan cuman hadir satu kali. Mumpung antara Senok lawan Kakang ketemu ning Bantaran Kali Cimanuk. Bertepatan kelawan ki haule Mbah Buyut Depok Rumpaat. Nggih leres. Sing digelar ning anak putune Mbah Buyut Depok. Kejadianannya kinok bakal saat-saat sing mengkenen momen-momen sing mengkenen ki setahun sepisan. Bener, kumpule anak Kumpule putune. anak putu. Apa maning kian haule Mbah Buyut Depok Rumpaat ditangkepakane sandiwarane anak putu dewek. Sandiwarane Kang Culeng, sandiwara Wiramandala. Nggih leres. Jadi mumpung ana momen kesempatan sing bagus, dihormati panitiane, dihormati anak putu Mbah Buyut Depok Rumpaate. Dewekan bae. Ai konon. Kanggo